Apa bocah iki? Ora ana pangeran kang sembahmu Gusti kang kaya lupa. Ingin ora saran ora ngantuk. Kang diweni bumi kelawan langit. Ingin moho agung lan moho kawasa. Ingin mangarteni apa sing ngarep lawan durimu. Kang ora abot nyangga bumi saisine. Parahayu hawe kersane Gusti kang maha kuwasa. Kadutkaca aku ora kuat nadhahi Kadutkaca. Bareng kowe maca donga kaya digandhen sirahku semepet mripatku. Kadutkaca ora nyono kowe ngalor ngidul wis ngantongi ayat kursi. Wis dudu mungsuhku trimo aku golek dalan liya.
sumeyong swandaning Purwadya kang lumampah kumpul sajojo watata panjaro ing Purwadya sang pembita sang Hyang Purwadya saking Dwarawati ligatos nderek marang jari sang Prabu Kresna gentos winusa pangkat ingkang papan mamadaning blangkung mangkung Gojleng iblis laknat padha gojekan. Om titi yuwaku dermani para jiwaku. Abih Mandana saya wonten dawuh Raden lan kabeh para wadya wonten dawuh Detya para tali murdana wonten dawuh salah para padha nderek jengkari Kanjeng Ibu Kali Durga ingkang nganti marang adiku Yai Prabu Diwasrani munggah marang kayawangan Jumbring Saloka ingkang wigati nuhuni penangising Yai Diwasrani nyuwun para krama daun malanak majaning Bathara Brahma sing jenenge Betari Dresana kula napa niki mawanti-wanti sabdaning Kanjeng Ibu Pandya Batari Durga angkul lajur kabeh kadalan prumeksa rajaning Praja Tunggal Malaya lan kaping pindhone Ibu paring dawuh sewanci-wanci karo kumene bating pendhosakane kudu dipateni
sabab nek ora dipateni mundak ngalang-alangi marang kesane kadang diwesrani oh ngaten iya lho iki sedika ingkang mangkul wadya bajingah ayu padha tumata anggelar baris sedika kanggo ditya kala parimulda luwih wonten dawuh saling kapawadya yaksa baris pekajangan mapaning madaning alas sewanci-wanci weruh kumule bating pendhawane kudu dipateni oh inggih ngesaken dawuh Raden Kala Durkongso jadi sama bayi kakak budalake patih mandura royong sawik koderaken Raden Jagam sing langit kelap-kelap kantong lerikin saking sang maweh gandrung sabarang katulung muger moyak mayit saking dias bali wermane sang gandrung duh kali semitra tanaya panen abes ni orang sayang maring sun waduh durung nganti adoh nggon rumahku kepanggul batas khas papan waduh gede kaya prasiku tak japek ya tinggalan manik Gus manik aku takon kelawan kowe sapa jenengmu dilawan opo parepen ngene aku kumalan cangwang wae durung aku ninggal marang wataking Koko Rama tambu barang aku takon sapa jenengmu iki nanggal waduh takon balik takon opo abamu Soeng Kraton Tunggamalaya Temanggung Mandorowati aku Mandorowati iya sapa kowe Sempana Ndrawati Setyaki jenengku Setyaki ya Bima Kunting gak mlaku nang ndi seminggu tak go liwat ora mlaku sapat ngaji kelatah Ndrawati entuk macut ora entuk ya macut kena macut ning tinggal siram aku wani marang aku endi kancamu kaya Setyaki kadang padha ranten becik esuk mendemo baris
Taris kang prayitna iwa sarangka ing Dwarawati yuyuk lan murang toko nyata satyali
kae. Las. Ya, awas. Wah. Ayo. Hey. What? Whoa. Hey. Ada nih. Matur nuwun. Wah. Las. Ah. Waduh. Ya. Ya. Wah. Wah, wah, wah. Wah. Coba bilang suara. Ya. Wah. Apa? Lihat. Wah, aduh. Aduh. Wah. Tuh. Aduh. Mati aku. Wah. Ah. Mundur, mundur, terajake dhewe. Was. Woi. Ya. What? Ya. Was. Ayo, ayo. What? Duh. Ah. Duh. Duh. Was. Was. Show. Tuh. Ya. Chandra Sota Dharma. Woi. Tuh. What? Ah. Ah. Hey. Ya. Amok semua. Ayo. Bolok waduh. Wah. Wah, apa? Ah. Ah. Aduh, mati aku. Ah. Las. Hei. Hei. Arang keranjang tak keluar. Ya. Ah. Oh, boy. Ya. Oh. Ah. Oh. Nyok balik. Woi. Woi. Ya. Mati gua. Ah.
Biar gue. Indriyaksa sara maruta pawonga bana margana samirana lan warayang tak kira watu lintang ingkang tiba jembul menungso iki apa abamu kaya gluduk suarane sapa iki Nalendra Pringgondani Prabu Anomaden Harya Gatotkaca. Gatotkaca ya tetuko Hari Patmojo Guru Handaya Sinayaga wah akeh menjenengi iki yaksa sapa jenengmu para marang lakuku para apa meneh Guri saka kayangan Sitra Gandamayit putrani Ibu Pandya Batari Durga aranku Raden Kala Durgangsa. Kala Durgangsa iya. Mara piyaka sawadya para tangguli, Pak. Kowe ora wajib kembali. Wani marang aku. Cita dene apamu? Wah, ya glak limpahmu para.
sang Gathotkaca kita mapakareka suta Kakapira Kresna Hamut Suramrata Jayamrata ayo kan dimangat Paradiya ora tau capmu semarang kapurmu yen saya kawaya tak tunggu aja mlayu wah macam lain kok. Lanang yang driya mangun kongkang dua rimang lere notang kongkang piye ngene Kaki Prabu wah ketilasan lho mungsuh sapa mong saya iso saking kailangan gandang manguri namipun Kala Durgangsa kula percaya becah Gusti malih mengatur wong sawan Solo Kaki Prabu wonten dawuh buta kae dudu semantaing buta lumrah ning buta lelembut buta gandharwa buta gendruwo inggih kae wis mujudke badan halus ing atase halus kok didoli kasar iki ora pas ora tep halus mungsuh ya kudu halus lajeng terus bicarani Purwa aja kok rasane aja kok ketoke otot nanging tumuli tuwaken nganggo donga panulak gendruwo iso ora nuwun sewu kula dereng saged oh cara tau ngaji tak uruti ya nggih terus pundi awit asmani Gusti kang akarya jagat awit asmanipun Gusti aja dibasak iki donga kok awit asmani Gusti kang akarya jagat ora ana pangeran kang sinembah mung Gusti kang akarya luka ora ana pangeran kang sinembah mung Gusti kang akarya luka ingkang ora sari lan ora ngantuk ingkang ora sari lan ora ngantuk kang duweni bumi lan langit kang duweni bumi lan langit kang maha agung lan maha kawasa kang maha agung lan maha kawasa ingkang mangerteni apa sing ngarep anggurimu ingkang mangerteni apa sing ngarep anggurimu kang ora abot nyangga bumi sak isine kang ora abot nyangga bumi sak isine rahayu rahayu hawit karsane Gusti kang maha kuwasa rahayu rahayu wit kersane Gusti kang maha kuwasa wis wicakno nek nganti ora bisa lunga tak sembah dalan maneh yo mengestu sing ati-ati Surakarta Jayamrata capring mboten ndi kadang-kadang pun maju bareng karayan Durgangsa awit asmani Gusti kang hakarya jagat ngapa bocah iki ora ana pangeran kang sembah mung Gusti kang karya lupa ingin ora sayan ora ngantuk kang duweni bumi lan langit ingin maha agung lan maha kawasa ingin mangerteni apa sing arep anggurimu kang ora abot nyangga bumi saisine parahayu parahayu hal kesane Gusti kang maha kuwasa
aduh Kadut kaca aku ora kuat nadahi kadut kaca bareng kowe maca donga kaya digandhen sirahku semepet mripatku kadut kaca ora nyono kowe ngalor ngidul sing ngangkong ayat kursi wis dudu musuhku trimo aku golek bal liya lak limpamu wae awit asmani Gusti Kang Karya Jangka ayo timbang pisane kok diledek ayo timbang aku ora kuat suwe pisane kok goglo oh kowe dudu mungsuh wis aku trimo nyang Turki ya awit asman pun wong nggih nuwun pangapunten wong kesregepen bocah iki pan gedhe didongani nyuwun duka kula kaliyan rem ngertos priye lakar ampuh saestu ngono inggih wis padha bali sampun wangsul ayo garing gantung laku monggo hingga tak amal tuwa